Wis mesti ana ing titahing Gusti ingkang asmat jalwanten nedya ing ngacik mandehan iki sabut silai akrama. Nulya kumlawu yastan pancen putri sarwi hambalang gantal. Pring tepaten kakung kang winastan godang kasih datan sarana. Temane kakung ya ambales hambalang gantal. Pring tepaten putri kang winastan godang tutur. Suruhnya dipegang. Nanti 1, 2, 3 lemparkan, kenakan dada kalian masing-masing. Ya, tahan ya. Kamera ya. 1, 2, 3 lempar. Silakan salim pelan-pelan, Mbak. Sasampunipun dening hambalang gantal sampun kalaksanan. Iya. Pinanganten putri Jawat Asma boten pinanganten kakung ateges punika tandha tresna. Tandha pangabekti mugi tansah pinaringan wilujeng slamet. Iya, Rah Harja lir ing sambikala. Kanthi Ki Jawat Asma dhateng tirat meja pinangan kekalih. Sasampunipun lajeng dening midantika utawi mijidatinipun dhateng tirat meja pinangan kekalih. Tigan iya dipitak biak pecah sak nalika. Tigan dipitak biak pecah sak nalika. Mugi anggenipun samangke mbon brekal ing mbon bali usma. Tansah pecah pikiring, pecah penggalihi, pecah berdikari mandiri. Pinanganten putri ya miji suku pinanganten kakung nganti terus wening lan kembang staman. Ateges punika pramlita tandha tresna dhateng pinanganten putri lan wong wadon kedah resik dhateng garwanipun. Kanthi asem lan gumuyune dhateng pinanganten putri. Lajengaken dening lantingan utawi jung derajat kanthi asa kekalih dhateng pinanganten kakung ya saged anglanting. Asta kalihipun anglanting dhateng pinanganten putri. Pramlita derajatipun kakung wa putri ya sami boten kabeda-bedaken. Sasampunipun dening lantingan sampun kalaksanan ya adicara singep sindur utawi sinduran. Adat singep sindur kang awarni rekta lan seta kasingepaken dhateng genipun Ratmaja pinanganten kekalih. Ateges sampun kasingepaken genipun Ratmaja pinanganten kalih. Bapa ngetaken ngewotaken sarta ngaraken hak hubungan jalu lan wanita. Miwah dhateng bab kaluhuran. Ingkang Ibu wonten wingkipun pinanganten kalih amarga Ibu amung saged paring dukungan moral mring pinanganten kalih. Nanduk tata lakune bapa piyonggir yen lakune bapa ingkang edi lakonana lakune bapamu ingkang awon ya tinggalen ya nger. Injih bapa lakune bapa ingkang edi kula lampahi lakune bapa ingkang awon jih kula tinggal bapa. Iya nger iling-ilingan dhateng wilangane bapamu ingkang edi lakonana ingkang awon ya tinggalen ya nger. Matur suwun bapa sampun pangkula wentah kula emet dhateng kulangane bapa lakune bapa ingkang edi kula lampahi lakune bapa ingkang awan jih kula tinggal bapa. Bapa rinengga tani sasana palenggahan ngadatat karo timbangan utawa timbang bopot kalenggaken dhateng Ratmaja pinanganten kalih wonten pupunipun ingkang aja mbok linggihi temenan Mbak. Etok Mas. Aman Mas. Tenang, nanti tak sediain remasor. Ateges timbang-timbang bopot-bopot mboten beda-bedake. Nangdo kowe saiki wis gedhe. Tak tancepake ben iso urip mandiri, bebrayan wong loro ben iso mandiri. Ya, jep. Pokok sampun paring dipangestu dhateng Ratmaja pinanganten kekalih. Kacar kucur iya kacar yos kancing titi laksana
isi kamrata miwa palawija lan arta receh kasunta ing wangkoning Anggara kanandhan sing degang awarane Mbak bojomu deloken Mbak pandanganmu ke suamimu Mbak malah reng duit ya lah Dik injih Kang Mas iki gajine Mas David sesasi 40 juta amin Allahumma serak gelem amin monggo do amin sareng-sareng amin Allahumma lah tampi kanthi lega ning ati kanthi lega ning manah benjang butuh tumbas beras tumbas lawuh menggonen ya Dik injih Kang Mas kula tampi kanthi lega ning ati kanthi lega ning manah benjang butuh tumbas dengan tumbas lawuh tumbas beras tak menggoni ya Kang Mas iya katitepaken dhateng bopolanipun ngadatan pokonya Mas melu Mas bojomu gandengen ya, dititipkan kepada ibu ya ibu bisa menerima Bapak kalian ibu iya nduk niki gajinipun Kang Mas Bagus David jenengan tampi kanthi legawaning ati jenengan simpenaken dhateng kula benjang nek genduk butuh genduk tak nyuwun marang bapa kalian ibu iya ugi dedulangan dahar walimah punika sampun katur pandonga saking Rama Yai kalian dening sesepuh ugi dedulangan kagem Tratmaja binan kekalih pahit manis ya dirasani wong loro susah seneng ya dirasani wong loro sugih bondo ya dirasani wong loro alus Mas upane kacar sithik lho tomate bareng iku digado Mas ugi unjuk tirtawaning ateges banyu ingkang bening antara pandonga dhateng kekalih ugi tresna dhateng kekalih tinambaran tresna kang tresna kang suci lahir lan batinipun amin amin ya rabbal alamin nyerodok dhuwur sithik Mbak bojomu kangelan kok ngombe pancen nganten anyar ya ngono bolo gantian alus Mas mun munggah sithik Mas mbake kangelan keselek malah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira Ibu dia minta maaf mungkin selama ini Halimatus mempunyai salah kepada ibu yang disengaja atau tidak disengaja Halimatus minta maaf belum bisa menjadi putri dari ibu yang bisa membanggakan ibu mungkin selama ini Halimatus sering nakal sering bandel tidak mentaati perkataan dari ibu di waktu kecil hingga besar ini Halimatus minta maaf terima kasih sudah membesarkan Halimatus dengan setulus hati ibu membesarkan dengan kebahagiaan dengan perjuangan sangat luar biasa mengandung 9 bulan hingga melahirkan Halimatus dengan penuh perjuangan yang sangat luar biasa mempertaruhkan nyawa ibu demi membahagiakan Halimatus silakan dipeluk Pak Halimatus doakan kami semoga kelak kami bahagia dalam membina rumah tangga menjadi keluarga yang bahagia selamanya sakinah mawaddah warahmah wal barakah amin ya rabbal alamin sudah gantian kepada kakak silakan Pak Halimah kakak Halimatus minta maaf kepada kakak mungkin atas dosa yang pernah Halimatus perbuat selama ini kepada kakak terima kasih kakak sudah menjadi kakak yang baik
menggantikan seorang ayah. Pengorbanan sudah kakak berikan selama ini mendidik Halimatus dengan cinta dan kasih sayang. Berkorban demi Halimatus. Bimbinglah Halimatus kakak. Semoga Halimatus menjadi keluarga yang bahagia, saling mencintai, saling melekat. Kebahagiaan antara kita berdua. Amin ya rabbal alamin. Dipeluk ke Halimatus. Pengorbanan yang sudah kakak berikan selama ini adalah pengorbanan yang tak terhingga untuk Halimatus. Bahagiakan kak dan dia. Pada Bapak Ibu dari Kak David kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibu, surga berada di telapak kaki ibu. David minta maaf. Mungkin selama ini David menjadi putra dari ibu, sering nakal, sering bandel, di waktu kecil sering membantahi perkataan dari ibu. David minta maaf. Belum bisa menjadi lelaki yang bisa membahagiakan ibu, belum bisa menjadi lelaki yang bisa membanggakan ibu. David minta maaf. Silakan dipeluk Mas David. Doakan semoga kelak kami bahagia dalam membina rumah tangga menjadi keluarga yang bahagia selamanya. Gantian kepada ayah Kak David. David minta maaf atas perlakuan David yang selama ini mungkin tidak mengenakan hati ayah. Ayah adalah lelaki yang sangat luar biasa, setiap hari bekerja keras tanpa lelah, tanpa letih demi menafkahi David. Mohon bimbingannya ayah. David belum bisa seperti ayah. Ayah adalah lelaki yang sangat luar biasa, lelaki yang tangguh. David minta maaf, belum bisa menjadi seperti ayah. Dipeluk Mas David ayah. Doakan kami, sudah kelak kami bisa mengemban tanggung jawab, membina rumah tangga dengan bahagia, dengan sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Baik, foto Bapak Ibu. Setelah itu kita lanjutkan acara sambutan-sambutan. Silakan foto Bapak Ibu, yang bersilakan. Monggo Bapak Ibu bisa berdiri ya. Foto dulu.